nyetlangening kalangyan aglar panda moncar Tinon lir kekunang Tinon lir kekunang surem sorote tanpa padang Sesanti Niskala
nir kumaraning Pramudita sirna kang dirgama sinapu ing kaheningan. Tinitah Purwengkayun ulun narabuka wiwaraning carita sinungging pralampita ginupit langening budaya luhur murih dadya tepa palupi Sangya Marsudi teteping dharma ing reh kautaman. Anenggih ingkang cinarita ing mangki gumelaring Praja Ngastina ya ing Gajah Oya, Liman Benawi, ya Kuru Janggala. Negari jembar wewengkon wiyar, hadeke wus kawentar parandinitan bangkit tumangkar. Ing mangki hambiar buyar ingkang ginayuh jinangka mataun-taun gagar wigar pating balesar. Labeting kaing ratu kang nasar nuruti nafsu kang den umbar. Marma katekan sedyane kanthi mayar, angukup bondo numpuk dinar. Sinten to jejuluk ing Sang Nata Songsong makuthaning negari. Anenggih Sang Maha Prabu Duryudana, ya Kurupati, ya Jaka Pitana, ya Hanggendari Suta. Mila jejuluk Prabu Duryudana teges Narendra ingkang abot sangganing aperang. Kurupati karana angratoni darah kuru. Jaka Pitana duk nalika sinengkake ngaluhur jumeneng Narendra nyata maksih jejaka dereng nambut silaning akrami. Hanggendari Suta karana putra pambayun Sang Dewi Gendari. Nuju ing arisuma Sang Nata miyos tinangkil mungguing siti inggil Balirungga. Lenggah dampar denta pinalipit ing kencana pinatik ing Sesotyana Waretna. Asesemek babut perang wedani sinebaran sari-sari Gandawida jebat kasturi. Kongas gandanira ngantos dumuging panguraan. Sinten to ingkang kepareng lenggah mungguing ayun. Yekti menika Brahmana Praja. Pandhita ing Sukalima ingkang apeparap Resi Durna. Bambang Kumbayana ya Sang Bharatwaja putra. Pandhita putus marang salwiring Saneskara, yekti wis datan kasamaran marang mubah musi ing swasana. Dening kang lenggah hamari kelu yayah konjem ing pratala wadanane. Sayekti punika warangka nata ing Astina kekasih Raden Harya Suman, ya Raden Patih Harya Sengkuni. Datan kantun pangeran miwah paniti sastra. Anenggih Raden Harya Kartamarma ingkang rinten dalu tansah cinaket Rakanata. Ing jawi andher pasibane para nayaka jejel riyel aben cukit lenggah nya tanpa sela awit kathah ingkang sami anangkil. Bombong penggali ing Sang Nata anampi rawuh nya Narendra Mandura Prabu Baladewa. Balarama ya Sang Kakrasana. Wus pepak anggenggeng pasibaning para tuanggana mangkono wijiling pangandika. Oh